Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau guneman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae oke banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Yai Prabu Ndrawati ya. Kowe ngunak-unakke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna muni Ratu Ndrawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ya. Gong ora cengengesan kuwi diglandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan e. Lho. Kene to. Kene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, Senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra.